lire essa motiva a cave pinong tan soya tua sumampir sendang kuning ing pundake ibu pantes luwes tur ayune dasar prasaja Yo kita kaktian kok anggap lekati wis nyoto putri ayu ponorogo agawe aku ke taman asmoro kelingan nalikane desa mono liwat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu pranyoto tukul tresno rasaku slendangmu kuning ana pundakmu kepengin nyanding lan bisa ketemu wis nyoto Ponorogo agawe aku
semono liwat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu Pranyoto rupa tresno ikhlasaku slendang rukune ana pundakmu kepengen nyanding lan bisa ketemu wis nyoto putri ayu Ponorogo agawe aku ton katon emot nalikane desa mono liwat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang sliramu Pranyoto dukul tresno ikhlasaku slendangmu kuning ana pundakmu kepengen nyanding lan bisa ketemu wis nyoto putri ayu Ponorogo lamaman wong tanpa katon emoto kalabu.